Sugeng Kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis wagi 13 Maret 2024. Sumangga kita nampi jejer yen kekancan. Para adi yuswa, nalika kekancan saged numusaken sae nanging ugi mboten sae. Wonten sebatan kanca kok njlomprongaki, tegesipun kanca ingkang boten menging nalika kita kesasar nanging malah nasaraken kita. Milanipun sing ati-ati nalika kekancan. Ing kekancan kita punika saged kenging pengaruh ingkang awon saking kanca kita. Awit saking punika Gusti Yesus ngengetaken para sekabatipun supados ngantos atos dhateng para ingkang awon saking tiang Farisi. Lukas 11 ayat 1b ngendika, Gusti Yesus banjur paring piwulang padha diawas marang ragine wong Farisi, yaiku bab lamising budine. Punika nedahaken bilih Gusti Yesus boten menging para sekabatipun kekancan kalian tiang Farisi, nanging Gusti Yesus ngengetaken para sekabatipun bilih kekancan kalian tiang Farisi kedah ngatos atos, awit kathah tiang Farisi ingkang nggadhahi sifat lamis, punapa ingkang dipun tindakaken boten sami kalian ingkang dipun wucalaken. Para adi yuswa, kita saged mangun kekancan kalian sinten kemawon. Ewa semanten kita kedah kritis dhateng kanca-kanca kita, sampun ngantos karana kekancan kita kecalan wewaton, awit kita dipun timbali supados dados pepadang. Ingkang punika sumangga kita tansah nggadhahi kawicaksanan matemah boten ngantos lepat anggenipun mangun kekancan kalian sesami. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula kritis mangun kekancan kalian sinten kemawon. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Suharjono Wilastunggal GKJ Magelang ingkang cecawis badhe operasi katarak. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung matemah sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit kasih ibu. Kawula pitados paduka ingkang badhe tansah ngagem menapa lan sinten kemawon matemah Ibu Indrayati ing Solo menika ingkang nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken brayat saking Bapak Agus Riyanto ing wilayah Wolu, Ibu Eva, Nanda lan Danti ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing RST. Mekaten ugi para putranipun pinisepuh Sih Pirena Mursito Adi inggih punika Gefri lan Nema ingkang ugi nembe nandhang sakit wonten ing RST. Monggo Gusti paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang paring pitulung satemah sedherek kawula punika enggal nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken
sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil, kawula pasrahaken Ibu Sutitah wonten ing Prambanan, kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto, kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun, mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti, mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian, kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung, mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman, ing GKJ Prambanan kawula masrahaken Bapak Trianto, ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno, mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden, kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto, mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa, kawula pasrahaken Ibu Gianti ing GKJ Gantiwarna, kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran, kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar, mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji, kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik, kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Sunarni ing GKJ Purbo, mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para ati yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.